Halo, assalamualaikum guys. Paket sudah tiba. Mari kita unboxing. Wow, apa ya guys? Mari kita lihat saja. Yuk, langsung weh. Yuk, di unboxing guys. Ulone kaya ngopo? Ya, wis tak buka ilen di ulone. Oke guys, ularnya sangat ciamik ya guys. Ngeri guys. Motive mope mop apa ora mudeng guys. Bakule dhewe ya bingung. Untuk mopnya putih tapi enek tutul-tutule. Mop apa ya guys? Sing ngerti tulis neng kolom komentar ya guys. Cek karaktere cek jampi guys deh guys. Pomergo stres perjalanan jombuh ramudeng. Awasi guys, kono icul ya tombok aku guys. Gini ya lumayan soalnya. Ini minus guys. Mun buntute iki tumpul. Top putus sik. Di tanganku siji jadi rekoso li handle. Ya kaya ngene iki guys. Di kamera ku ora gelem fokus lah ini kan. Nah iki nek label owner iki ulo Enhydris plumbia, ular air kelabu atau ular padi guys. Sik guys mengamuk guys, kok kayak nyokot ini wataan nih. Gumku ya ora ya guys ya. Kok kayak ujo-ujo weling. Ketakut ya. Gue salam ya guys. Jadi sering nek menurut Wikipedia ini sering ditemukan di area persawahan guys. Iki nek mop normal ini warnanya anu guys. Kelabu jadi coklat gelap nek nurut Wikipedia ini coklat gelap atau zaitun buh piye kok men rada ijo-ijo engko tak kei video atau foto sing wujudnya normal guys tak cantum kene video. Nek kaya ngene iki makme ya nek ra kodhok ya iwak guys karena dek kan sejenis ular air guys. Yes intine ula banyu Enhydris. Dek cek jambi banget guys nek tak culke bablas iki. Di motive iki nek tutul-tutule guys. Sorry ya guys, mesti awak mumet ndelok video ini muser-muser lagi soalnya tanganku siji nyekel HP aku handle ulo iki. Ndelele ulo ini sih jampi. Nek ulo iki nek Enhydris kuwi berkembang biak dengan cara melahirkan ovovivipar. Ulo iki ragun ning Indonesia tok guys. Ninggun India, Hong Kong, Taiwan, Myanmar, Laos, Vietnam, Kamboja, Thailand, Malaysia, Indonesia, Sumatera, Bangka, Belitung, Jawa, Bali, Kalimantan, Sulawesi, wis sembuh. Wacanan dhewe ninggun Wikipedia wis dijelaske. Oh, masuk to guys iki lumayan dadi maskot kandang dolanan kewan sik sori. Iki koyo ngene iki ulane. Arep ganti kulit guys, mripate wis burem. Tuh masuk loh. Lumayan guys. Untuk maskot nenek sing gelem ya komen loh. Tawaran piro tak culke nek cocok regane. Guyon guys, tapi nek regane cocok ya tak culke.
tak dol maksudnya ra tak culke culke ilang. Yo wis ngono sik yo guys. Oh iya, jegurke kandang sik guys. Ndak bablas. Kandang sederhana guys. Njerone kayak banyu. Di super wet dengan jeru banyu plus suasananya peteng tadi itu ape banget ya guys. Just guys, guys ra rugi pokoknya mantap. Ya wis cukup sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. If you ever gonna let me know, yeah, suicide. So better let go, you decide if you ever gonna